Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nama saya Kamelia Nurkofifa dari 11 IPS 1 nomor absen 10. Kula badhe maca guritan. Sekolahanku, panggonan anggonku golek ilmu. Sekolahanku diwulang dening bapak lan ibu guru. Sekolahanku sinau maca buku. Ing panggonan iki aku diajari supaya bekti. Ing panggonan iki aku diajari marang kang aji. Diparingi PR kanggo gladen. Kanggo sinau urip ing teganing berbayan. Aku percaya senajan abot kudu dilakoni. Kabeh mau kanggo kepentingan pribadi. Kabeh ngesuk dadi wong kang aji. Migunani tumrap bangsa lan negeri. Suwun, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.